Kebiar Adiluhur Seni Budanayub Jawa Timur Alat Tenger. Sesarengan sound system profesional Sinar Jaya ingkang mijil saking tlatah Sedai Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Dedi. Oke Makaryo kalian audio profesional Take Production ingkang mijil saking tlatah Kayu Kebek Tutur Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Tikno Bayu Nugroho. Oke Makaryo kalian Geri Leting ingkang mijil saking tlatah Kalinejo Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Geri. Wedal miko panjenengan Tasik Makaryo kalian Tayub Campur Sari Andalan Jawa Timur De Jogger ingkang mijil saking tlatah Panjen Malang Jawa Timur. Wedal miko ingkang dipun pimpin senior Waragono Ibu Erni Wibowo ingkang dipun paringani Cak Oni Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun gelar Citayuk dalu menika kula tutup ananging panjenengan sedaya badhe dipun hibur taremo kemal gangsal ingkang dipun tindakaken ibu-ibu Warangono saking kita Malang, ugi ingkang dipun tindakaken pramugari saking tlatah Batu Malang Jawa Timur. Taremo sekalian kasebab taremo gaya pria Sugeng Amriksani. Semoga
Katur dumateng Bapak Ibu. Saderengipun kula nuwun pamunten dumateng panjenengan sami. Mbok pilih mengganggu lambai Ibu Netaremo. Ananging ingkang utami saya pramugara keliru sak perlu derek mayu bahagia. Mbok pilih dalu menika termasuk malam terakhir nggih, taremo terakhir badhe kawontenaken taremo sumpingan nggih. Sekaligus foto bersama keluarga besar. Monggo. Kula aturaken dumateng Bapak Jepri Soibu nggih, Bapak Timbul Soibu, ugi Bapak Suyan Soibu, ugi Bapak Bayut Ibu Endra. Monggo. Monggo Mas Jepri ya sekeluarga dipun suwun foto bersama. Monggo Mas Jepri Soibu sekeluarga Bapak Ibu sekalian karo dikidungi Nduk Wanda. Ayo. Cil. Kan
Saya bebas. Sampun. Dadi wong tuwa pitutur sing bagus supaya anak bener Anak sponsor liwat. Sponsor liwat. Dari tadi Pak Timbul sponsor. Monggo salajengipun nggih. Keluarga besar tasik wonten Mas Hengki, Mas Oke. Baterainya entek iki lum. Diu. Baterainya entek siji. Ayo keluarga besar sing durung kon munggah Pak Toro. Golongane Hengki karo Mbak E pisan karo sapa iki? Karo Oke, karo Wadon. Terus siapa ini sing durung? Ayo foto bersama loh, kon ini keluarga besar. Ayo ke Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Mantan, Bu Mantan sebagai calon. Siapa? Ayo Hengki, Mbak Lilin. Ayo keluarga besar. Oke, karo bojone Oke siapa? Terus siapa itu? Golongan si Sono mau. Ayo keluarga besar kabeh genten. Foto bersama, ayo. Ayo Duk, Cecil, karo ngedung. urip nang alam donya ora bakal sifat sing murka aja nama-nama aja nama kanca sing salah ra perluti gunam batine jahat lahire Monggo datang keluarga besar nggih. Ingkang derek nggih. Dipun tenggo kalian dipun kidungi sekaligus foto bersama. Monggo. Dilanjut mawon Mas Melik.
Lanjut santai wis. Iki gandeng racula Juli wong larase dulur lima karo siji lima karo siji mula sing tak jaluk rina lan wengi mula aja lali hiburane dejok keretayo campur sari sing dipandegani kaliyane Erni Walanya dadi seniman jaman saiki kudu bisa semawas diri kudu bisa cepat oleh informasi wala bisa disampaikan lewat hitungan jula-juli asam jambal sabeni kemari sekaliwat alah-alah sekaliwat ya sekaliwat ari banget sore bola sing tak siap delorina bengi muga rahayu selamat Ayo, Cok. Pak Jeffrey sing duwe Tos goyang kiri goyang kanan Jojoker campur sari yuk tos yuk percaya jan oh gak kok sari anak-anak ayo asoy asoy the joker sampean iso nginget drill Iya, sesi. anak-anak sesi Sesi, lagi sesi. berceleng lek aku lek the joker asoy asoy ganti joker ngono the joker aku malah grugo-grugo lho Mbak Erni Dewanda the joker full vibra ayo ayo ton the joker iku kademen lah kok ngono sing penting semangat jam pira iki jam 09.00 Ki semangat iki sik jam Mas Felix. 7 Mbak Er Ya. awake dhewe diundang daleme Bapak sinten Jeffrey Jeffrey ya jan Bapak Jeffrey Nikolai Bersama Jawa Ibu. Barat. Ibu Jeffrey lah aku sing ngundang dudu Pak Jeffrey sinten Pak Tembul oh Pak Timbul padha wae keluargane Pak Jeffrey Pak Tembul Ya, sponsor jadi jan tenan biyen nanggap aku ki sakmene saiki semene si indil-indil sampai ondol-ondol kaya ngene matur nuwun Astungkara Jan. dayoe yo full full
Mau berang kulon berang wetan ya tumpek blek ono kene Mbak Er. Muga-muga rezekine lancar Pak Jeffrey. Ya. Kok Pak sisik enom iki? Mas Jeffrey. Om Jeffrey. Om. Karo tante sapa iki? Lho iya dah. Nyonyai iki siapa jenenge, Japri? Juragan sayur andalan. Juragan sayur. Aku pangling muka ayu dadine. Oh ayu. Nyonya Aan. Nyonya Aan niku mau sing rias yo wong adoh kok gene panjen. Wah jan jadi, tenan. Jadi kayak artis. Artis. Wah aku jan koyo kebimbang Mbak Er. Ayu Mau tenan. mau pas nang gene punden nang Danyang. Jare. Aku iki wasi, iki sapa to kok ayu men. Oh. Tibane sing duwe gawe. Tibake Mbak Arep tak Aan. Mbak Aan arep tak jaliki nomor WA ya ora wani to aku nama Mas Jeffrey. Budeni Kang Jeffrey sih Wah jan wis tenan ayu pol. Ayo. Koyo si umur 18. Matur kesuwun. Jan. Muga-muga dilungkas nanggap maneh. Rencanane sak wulan pisan. Tak anteni ya Pak Tembun. Sesarengan The Joker campur Sari yuk Are-are. Iki ya penontonnya sing ning Jabah ya. Selamat malam. halo Ayo Sugeng merapat, Dalu, Ibu. merapat, merapat. Aduh jan ayu-ayu Ada sarungan. Ayo untuk Mbak Wanda maju ke depan sebelah kiri. Waranggono sing anyar-anyar tok wae sing ngarep. Mburi setengah lawas. iki berceleng Cecilia, anyar. aju berceleng sih. Apa? Korea iki. Oh Korea niki Bapak Ibu niki saking Korea mripate sipit ngeten niki lho saestu king Korea iya Anu asline malah Jepang. Anake kakek Sugiono iki. jan Yang kudasai. Yang kudasai. Ayo, saatnya kita bergoyang ya, semangat. Sing powenan jane ditanggep Pak Tembul maneh. iki ya enek Waranggono teko daerah sing ciut banget Ngendi? ngempit Sing duwe kanjuruan. duwe kanjuruan Ya. lah ngempit ora ciut lah Empet City. ngempit Ayo, jaipongan Ayo, ya. Co. Mas Felix ya. iya Pak Er Selamat datang Bapak Ibu Bapak Sinoman Bapak Jeffrey Ibu Aan Bapak Timbul Bapak Sinoman Bandung Enak, lagi Bandung Audionya lho po enak. sip Audio audionya apa Pak Pri Sinar Jaya iki. Sinar Jaya Sing Baik. duwe Mas Dedi. oh Oh sing main ibon kene lho. wis. Sedaen. Duk untuk Dedi Oh, iki anake Mbak Sukis. Oh Iki toh? iki ta. jan Selamat malam semuanya. Semoga terhibur dengan The Joker. jan lek pas ger saya situ Tanda ejan seger ger ger. Siap? Silakan duduk. Duduk. Shududu. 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 Menikmati hiburan. Ayo konco. Dan jaketan. Taririn mau kreasi awak jaipokan. Sing remo 5 bersaudara. Asli Sondolan. Ingin WRD. Racing kencang Mas Odi. Pribadi. Asoy. Pangapura melia benjung pamelena. Benjung sirena. Pangapura melia benjung. Bon bandar salah Pak Jeffrey. Yon sepora. Hae hae. Say.
Rumane sayang Sumara bilang siang malam sanomto pada Apollo. Ya. Gula mangkuran detritan sedaja kecoker busi helean gula ya iki gendeng Mas Melik Gending jula juli ayo kanca aja nganti lali kula hiburane dejoker campur sari mula sing dipandhegani karo ning Erni ayo kencang partisipasi kesane yang sebenarnya ayo digali hitungan kula sampai di sini salam budaya kejoker tetap lestari
Bersama The Best Campur Sarinya Indonesia, The Joker Campur Sari. Ayo coy, yuk. Saben dino pengalamun jroning sepi sampun amung tansah madu wayanganmu dungi mas wong ayu lina-lina bisa sayang rarucin ati lelewani wong manis aku kumanggil ing pandu ing witno apa tega sira Dimas Citra janji bisa keka terus jati mongko mangkono piye katresnanmu piye katresnanku mongko Dimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku setiaku tak bermanaki jiwa lan ragaku. Ayo coy, bersama The Joker ada JJ berjeleng asik. Semono yen dolan karo aku jenis
tangannya Bu, mana Bu tepuk tangan, ayo tepuk tangan. Cek Sing anget. tepuk tangan tak dongakno ora adem. Yo, si tepuk tangan ki rezekine akeh. Tepuk tangan ki yo ibadah lho Mbak Er. Nyenengno wong. Temenan. Tenan. Garai seneng wong akeh ku temenan. Termasuk ibadah. Iya. Iya toh? Mulane tak dongan kabeh pada awet. Awet apa? Awet untune. Awet seger waras. Aja kropos-kropos ya. Iya. Sing kari siji untune ya dingakno ndang awet tetep Awet. pancet awet. Lek Awet wong kari sitok. sedaeng ku pancene. Pancene apa Mbak Er? Lek kadung seneng. Wah, Masih umur wis tanda umur 90 ya ditanggap ditanggap ae. Yo. Kari tuyuk-tuyuk ya aduh. Apa jare Pak Tembul? Pak Timbul. Ya. Jan. Lah saiki lagune dilayani jajal ibu-ibu sing sebelah kanan senengane Sebelah lagune kiri. paran. Bu, Nah. nyuwun lagu napa? Ibuke, Aja lagune aja njaluk lagu sing anyar ku lho. apa? Wegah aku. Sing anyar apa? P apa? P. Oh P. Ora tik paten K. P. Mau. Kerih aku. Nyuwun lagu napa Ibu? Napa? Aja ngono, Val. Nyapa? Lagune paran, Bu. Lagune paran, Bu. Ana lagune. Lagune senengane Rika Paran. Merah jambu. Merah jambu ta? Merah jambu. Merah jambu ta? Sing mriko napa, Bu? Paran senengane. Sing iki kelambi biru ci ayune. Sing iki kelambi Ayu, biru. Pak, Wah, Jenny. ayu, Jan. Lagune paran, Bu. Kandhane tak uruki. Ya logate ya apa Wong logate? sedaeng ku. Ya logate ya apa? Lagune paran. Senengane paran Rika. Ngono. Iya. Ayo bedake keluarga besar. Kang Jeffrey, Pak Tembel lagune. Hah? Semanding, anyar yo. Nah, sik. Paran bori kaki. Sing anyar yo. Aja lagu empe apa. Ya moh aku. Ya pancen senengane. Duh sirah ki ngombene paran. Ngelak. Si osum ta. Ana ta keong racun. Aduh, Keonge wis genok dikiri cari-cari di panjen. kakean Singaraja. Ayo Mbak Er, sesarengan The Joker dikei lagu sing rame. Duet ta. Apa Duet duete? karo sirah. Ya. Paran. Ana ta lagu keong racun. Zaman kuna biyen. Ana ta. Keonge wis genok dikiri cari-cari ambek Wanda. Pancen senengane TikTokan. Iki guyu Dedi. Ayo, lagu sing anyar ku lho. Raisa. Pokoknya duet karo Felix. Iki bayarane larang. Aja lah. Larang sirah Aja iki. angel-angel. Rugi lek nyanyi siji. Ayo, sing anyar Ayo, yo. sesarengan The Joker campur sari. Aduh. Ya, nomor telepon di bawah ini Bapak Ibu. Ngendi? Ya kok diedit tapi Mas Tik diedit. Bersama Tik Production. Jangan lupa like, comment, and subscribe, oke? Lagu sing anyar lho. Sing duet Dini Kurnia karo Mupli lho. Hehe, kok mau beli toh? Bojone. Ya anjene basa sedaheng. Basa sedaheng. Iki lagu iki senengane Pak Tembul. Oh, senengane Pak Tembul. Iya lho. Pak Tembul, aduh lagu senengane niki. Ngendi Pak Tembul? Sing pundi to Mbak Er Pak Tembul? Sing di Pak Tembul. Kuno we. Oh, niki Pak Tembul. Ngantuk we. Oh, duduk. Ayo gawe nah. Ya. Ayo Bapak kita joget bareng yuk Mbak Intan. Pancet goyang. Nah, sito. Dewanda. Dewanda. Iki sing lagi. Ngadeg. Selo. Coba goyangan Niken Salindri. Ayo. Rek. Ayo loh.
Waduh, pancen ya sik perawan. Cecilia. Ayo. Ayo. Aduh. Paiton. Nah, ini Ayo. goyangan nyarek ngempit iki, goyangan nyarek ngempit iki. Ayo. Wes, wes, wes. Balik. Aku. Ya ora iso to. Ora ndek bokong. Ayo Mas, The Joker campur sari. Yo. Bapak Tebul. Yo. Goyangan di Erni bersama Erni Kurnia. Watu kang cilik arane pasir, watu kambang eli ana ing pinggir, guru ketemu awak nangsir, kelibetan kaya kewangan pikir. Wedang apa kuwi arane gelugu disigari diperut dadi pitu saben dina aku ra iso turu kangen riko ngomong sing gawe Angkat tanganmu, areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering oleh isir pikiri. Gedang raja sak jurung dipangan codot, timbang urip yang bergulu isun pedot. Kudu sawi enangi ora keklompo ati iki upaya pegang riko gedang aja sedurung dikurang sing berkuyu belas kondo iki Bergaya bersama The Joker campur sari. Bu ayo goyangannya bu, angkat tangan dong. Dewata Ayo iso. Watu kang cilik arane pasir, watu kambang keli ono ing pinggir, guru ketemu awak nangsir, kelibetan kaya kelangan pikir. Areng-areng bakar kentang campur sawi sampai kering oleh isut kiri. Gedang raja sak jurung dipangan codot, timbang urip yang bergulu isut pedot. Oh maneh, ayo di sesi bersama Cecilia berceleng, ayo saya.
bakar campur sari. Areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering oleh isun pikiri. Gedang rojo sajurung dipangan codot timbang urip yang berkulu isun pedot. Godhong sawi enake urip napa ati iki stune potong nguri. Yes, la, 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 Godhong la, aja la. sadondok dipereteli wong sing padha malah dodoi. Timbang urip yang berkulu isun pedot. Sing padha malah dodoi. Timbang urip yang berkulu isun pedot. Sing padha malah dodoi. Yes, la, la, la. Jas, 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 jas. Ayo Mbak Er. Oke, terima kasih duet Mawut. Iki anak permintaan. Siapa jenenge mau gawe? Iki Pak Tembo. Siapa iki mau sing njaluk lagu Cinta Kita? Oh, Mas Toro ta. Ya wis dilayani ya. Nadanya P ya, perempuan. Ya. Demi cintaku padamu, kemanapun kau kan ku bawa, walaupun harus ku telan lautan barat. Demi cintaku padamu, ku gurun ku ikut denganmu. Biarpun harus berkorban jiwa dan raga. Tulang madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Tulang madu di atas pelangi, hanya kita berdua. Nyanyikan lagu cinta, walau seribu duka, kita takkan berpisah. Andai dipisah laut dan pantai, tak akan goyah gelora cinta. Andai dipisah api dan bara, tak akan pudar sinar cinta. Kisah cinta. Terima kasih. Dijuangkan. Kasih tepuk tangannya bro. Melodi Indonesia The Joker. Demi cintaku padamu, kemanapun akan ku cari. Biarpun harus berkorban lautan barat.
wis lho. Aduh buyung. Paran, Mbak. Aduh wis malah siam maneh. Ayo Are iki. Malaysia mana Mbak Er? Pak siapa jenenge? Pak Angel. Duet, Pak, duet. Wis. Oh, nak gawe berot. Ya, paran. Terima kasih ya. Wis suwun ya. Matur suwun. Matur suwun wis diampiren. Oh, ya. Gori kaki. Njaluk berot barang. Lagu tunggale ku muka loh. Ayo Dewanda. Ayo kakak. Engkau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu, sehingga kotoran itu berlian, kesucian benih menjual. Cinta di jiwa, biar rasa di mata berikan, biar bersama antara kita. Ku harap engkau kan terima, walau di pandang hina, namun hakikat cinta kita, kita yang rasa. Suatu hari nanti pastikan percaya itu akan terluka. Kita langkah bersama, di situ kita lihat bersinarlah hakikat. Tubuh jadi bermata, jadi mulia. Bukan hayalan yang aku berikan, tapi keyakinan yang nyata. Karena cinta lautan berapi, pasti akan ku renang jua. Jejaber
Bersama The Best Dangdutnya dari Indonesia, ada Palapa juga ada Lilin Ya, Riki. Hernia. Herlina yo. Lagune kok dadi wedi karo bojomu. Yuk. Ayo. Mbak R, ada Wes, permintaan lagi wes, sudah? Wes. Yuk. Lah. Ayo Juli. wes. Cak Supri.